Urutane. Kentrung gaya baru. Hei. Kesuwen langsung didukne. Apa kowe ne? Lah wis kondur macet lho, Mas. Kowe langsung mudhun. Ayo. Kentrung gaya baru. Hei. Malang remo. Bebo. Lah malangane remo lho, Mas. Iya, malangan remo. Lah kuwi lho sing kurang ajar, Mas. Sing apik, Mas. Kaya mau lho. Repot. Kentrung gaya baru.